Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun ingkang dahat kinabekten para pepundhen, para pinisepuh saha para sesepuh ingkang tansah agung mestuti dumateng dermaning kautaman. Langkung-langkung panjenenganipun Al-Mukarram Mbah Sentana ingkang tuhu kinurmatan. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para ustad, ustazah ingkang rinten pantaraning ratra tansah sumanding pustaka suci minangka panuntut kablating panembahan ingkang hambek pepuyaning kautaman. Panjenenganipun para pangreh, pangemban, pangembating praja minangka pandom pangayomaning para kawula dasih ingkang satuhu pantes tinulat lan tinulada. Saengga para rawuh ing suka rahayu mirungganipun panjenenganipun Bapak Ibu Suripta Gatra kulawarga saha sanggianing bebrayan agung ing Desa Gading. Ngriki ingkang luhur ing budi wilujeng siang sugeng pepanggihan lan sugeng lelenggahan. Langkung rumiyin puja puji syukur mugi konjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karana sih wilasa miwah barokahipun ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula, saengga wonten ing menika wekdal kula panjenengan sedaya saged makempal wonten menika papan kanthi pinaringan karaharjan boten manggih alangan satunggal menapa. Pramila saking menika kula ikraaken kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam mugi tansah lumintir dumateng tilang linangkang ingkang dados panutan patuladan kula panjenengan nenggih Sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan antu-antu syafaipun wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Kula pun Erik Erianto ingkang pinjil minangka suli wicara panjenenganipun Bapak Ibu Susanto nuwun inggih tiyang sepuhipun pura temanten kakung ingkang pidalem ing Desa Gading. Keparenga matur dumateng panjenenganipun Bapak Susanto dalah gotrah kulawarga. Ingkang sepisan kula sarombongan saking Desa Gunungkal sowan dumateng panjenenganipun Bapak Susanto sagung kulawarga kanthi niat silaturahmi. Kaping kalihipun ngaturaken salam taklimipun Bapak Suripta gotrah kulawarga katur dumateng panjenengan Bapak Susanto. Sagung kulawarga dalasan bebrayan agung ing Desa Gading ngriki saha sangyaning para rawuh para pilenggah kula ingkronaken kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping tiganipun Bapak Suripta sakeluarga ngaturaken derek suka bingah dene panjenenganipun Bapak Suripta sampun saged ngelaksanani darmaning asepuh. Hanenggih malah rameaken ingkang putra kanthi pinaringan berkah pangestu lan langkung-langkung sineksen dening para pinisepuh. Kepara malah sampun nampi kula sarombongan kanthi pakurmatan ingkang remenaken pramila saking menika kula sarombongan ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Susanto dalasan kulawarga ingkang minulying budi. Bapak Suripta gotrah kulawarga
Lumantar kula ngaturaken agunging panuwun awit putra temanten sampun kaijabaken lan sampun sah anut satataning agami lan negari. Menapa dene kadhaupaken anut satataning adat ingkang lumampang ing ngriki. Kepara kanthi sineksenan lan pinaringan berkah pangestu para pinisepuh lan sesepuh. Pramila saking menika putra temanten kakung nuwun inggih Al Muzakir kula pasrahaken dumateng Bapak Susanto dalasan kulawarga kinantenan pengajap mugi lare menika kareng kuha kadidene putra pribadi kagulawentah saha pamardi sahingga sageda netepi jejering priya ingkang tanggul jawab dumateng garwa lan bale wisma saha bekti dhateng sesami lan tansah atul manembah mring Gusti. Ugi boten kesupen panjenenganipun Bapak Suripto Gotrah kulawarga amrasaken putra temanten wonten kukubaning bebrayan agung ing ngriki. Mugi tinampia dados warganing bebrayan ingkang pikantuk pangayoman saha pambiyantu sak murwatipun. Kejawi saking menika inggih awit saking kiranging seserepan putra temanten ing samukawis keparenga ugi paring pitedah-pitedah ingkang tundhonipun saged migunani anggenipun sami nindakaken darmaning agesang ing bebrayan agung jer menika lare-lare dusun ingkang taksih bodho cubluk lan balilu mila ketambahana menawi kirang lan kae mutna menawi supe lan lepat sahingga tundhonipun saged dados kulawarga ingkang sae ingkang sakimah mawaddah warahmah ingkang mugi tansah pikantuk berkah lan pinaringan momongan ingkang soleh solihah Allahumma amin. Para rawuh para pilenggah ingkang mahumbek ing tresna lan asih kados kirang wireksa blih kalantur-lantur anggen kula matur label kados taksih kathah reronceng adicara ing titi kalenggahan. Menika dene sapang puraning adicara ing mungke kula sarembungan keparengan badhe suwun pamit lan nyuwun tambahaning pangestu mugi tansah pinaringan kawilujengan nirbaya nirwikara nir ing surgakala. Boten kata lompen kula ingkang tinangsah minangka talanging atur. Mendapat dene para kadang sarombongan mbok bile anggenipun matur saha sawan boten andosaken pirenaning pengalih keparingga diagung ing pangkas sami. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun ingkang kinabekten para pinisepuh saha para sepuh ingkang tansah agung mestuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dadat pinundi. Langkung-langkung panjenenganipun almarhum Mbah Wono ingkang dadat kinurmatan. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai lan para ustad ingkang tansah kaandu-andu berkah pandonga miwah pituturipun. Para pangreh pangemban-pangembaning praja minangka pangyomaning para kawula tasih ingkang setahu pantes sida darsana. Sumawana sanggianing para rawuh, para pilenggah kakung mewah putri saha para sanak kadang reda muda ingkang tansah winandu ing suka rahayu. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Erik Eriando ingkang minangka duta saraya pasrah temanten kakung telah para kadang pangyomaning temanten saking Gunung Unggal ingkang pantas sinupa sagunging pakurmatan.
Langkung rumiyin kula ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karna sih wilasa miwah barokahipun ingkang sampun kaperangengken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Karna sih wilasa miwah barokahipun ingkang sampun kapringaten dumateng panjenengan sedaya lan kula. Sengga wonten menika wekdal kula panjenengan saged makepal wonten menika papan kanthi pinaringan kawilujengan tuwin karajan boten manggih alangan setunggal menapa. Pramila saking menika kula ikuraken kanthi maos kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam mugi tansah luminder dumateng titah ingkang dados pepanutaning umat jagat nenggih Sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan andu-andu syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin. Sangya para rawuh para adilenggah ingkang tansah winengku ing saka rahayu kakung miwah putri kula amingkane Bapak Susando keparenga tumanggap atur menggah atur pasah panjenenganipun Erik Eriando ingkang sampun kepareng ngamersaken putra temanten kakung. Ingkang sepisan atas nami Bapak Susando sakeluarga kula ngaturaken sugeng rawuh lan agunging panuwun ing sarahan panjenengan sarambungan. Para pangambyong temanten kakung saking Desa Gunung Unggal mugi-mugi rawuh panjenengan punika dados lantaripun tambahing pasederekan antawisipun warga Desa Gading mriki kaliyan Desa Gunung Unggal. Kaping kalihipun menggah salam taklimipun Bapak Suripto kula tampi lan sak kosok wasulipun salam taklim saking Bapak Susando katur dumateng Bapak Suripto dalah gotrah kaluwarga. Kula ikraaken kanthi atur alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun keplasing sedya panjenengan amarsaken putra temanten kakung Bapak Susando sakeluarga nampi kanthi asta kalih lan kanthi suka gembirang manah. Sinarta nyuwun wah-wahing pangestu mugi-mugi para putra temanten menika saged dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bagya mula guyub rukun atut rundut ingkang mugi tansah pikantuk berkah wiwit donya dumugi akhirat. Enggal penaringan momongan ingkang soleh-solehah migunani dhateng sami migunani dhateng agami lan negara saha tansah atur panembah marang Gusti. Wondene menggah panggulating putra temanten menika sumangga sami-sami sesarengan menawi pinuju wonten ngriki inggih saged sakuwaos ula sabrayat lan menawi pinuju wonten Desa Gunung Unggal inggih semanten ugi sumangga kagulawentan ingkang kados mekaten. Panjenenganipun para pangambyong temanten ingkang satuhu kinurmatan mawantu-wantu payunipun Bapak Susando gotrah keluarga parenga andhamukaken anggenipun sami lelenggahan ngantos dumagi titi wanci purwaning pangharga ing siang menika kanthi mardu marganing penggalih saha menawi wonten kirangan saha kelepatan anggenipun Bapak Susando sakeluarga nampi rawuh panjenengan keparenga hanglubraken samurdane pangkasami. Wondene saparipuraning panghargya samangke panjenengan sarembongan karem kapareng badhe kondur kula namung saged ngaturaken sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih duming ing dalem nirbaya nirwaka nir ing sambakala syukur-syukur samya karsa pinarak lan nyipeng wonten panggenan kula. Ing wasana kados kirang wicaksana menawi kula matur kathah-kathah mbok bilih anggen tansah nyuwung agunging Syekh Sumatera Panggesami. Akhir salam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.